Ora penake urip nang desa ngene iki cah, lek musim udan jan jombrek kaya ngono kuwi. Iki aku mambengi acarane nyumbang cah. Dadi kondangan, sirku arep mangkat awan kok muales panas bengi ngono ben penak rada adem karo nonton jaranan. Nah kebetulan kan ning acara kondangan iki enek hiburane jaranan ngono lho. Lah kok malah kebablasan kademene. Saking ademe walah dalan ngasih jembrek kabeh. Lah piye arep magrib ya lho udan greceh. Tanteni ngasih jam 8 bengi ngono ora terang-terang akhire iki wis Mas jam 09.00 kae aku nembe budal kondangan ngene iki. Dadi ya posisine rada udan arep bengi sik panggah biasane lek jam 09.00 ngene iki lho. Wong nyumbang ngono wis rada enek. Iki ndelala ya isih eneng. Ora ketang wong pira ora panggah eneng sing teko. Lek nang desaku ngene iki kan lek kondangan ngono rame-rame niki arep magrib ngono sampai jam 7 bengi ngono iki cah. Paling suwe-suwene sampai jam 8 bengi ngono iki. Lah ndelalah ket sore lho, ket arep magrib kae udan greceh ora terang-terang. Ngonamu kono piye cah daerah ngenamu wis musim kondangan kaya ngene aku ngene iki apa urung? Nah iya acarane kae sing nari-nari ya nembe mulai bengi ngene iki. Biasane sing joget ngono kuwi ning ngarep panggung kono cah jogete. Iki mergo udan ora terang-terang iki dadi bengi iki jogete ning jero tarup ngono kuwi, ning jero tarup tendane wong-wong sing kondangan ngono kuwi, tamu-tamu undangan. Delalah kok ya udan iki lek ora udan biasane ngene iki jan rame tenan cah. Walah sing nonton iso full rame tenan.